Nah, gunungan iki ya kena. Ini 2 juta nego tipis sesuai dengan garapan. Oke. Tapi ki polosan sesuai dengan kok tatane pun. Ini tatanya. Jadi kalau nyepil tatanan harus pelan-pelan. Nih harus pelan-pelan, aja diput-putke wayange ben genah sing tuku ben gak kecewa. Pulasane apik kok kaya ngopo tatane. Ora disepilke sing tuku ya ta. Jadi harus disepil tatahannya. Tatane muni napa mboten ngeten iki. Kula carane lek adol wayang ngeten iki. Kita sepil tatanya dulu. Habis itu nanti cat. Jadi tatane pripun ngoten lho. Nah, baru CT. Ngaten lho Mas. Jadi lek wong tuku wayang ki ora kaya tuku barang di dalam karung. Maksudnya samene gelem biasane wis teko lokasi wong sing tuku wayang kecewa. Jangan sampai. Kalau saya gitu orangnya fair. Apa adanya kalau jual wayang. Wayangnya apik-apik, elek ya elek, lek kula ngoten. Masih banyak yang lainnya itu.